Kebebasan lan kawelasan. Panglimbang 5 menit dina setupon tanggal 22 Maret taun 2020 kapethik saka Injil Lukas bab 15 ayat 1 tekan ayat 3 katerusake ayat 11 tekan ayat 32. Jroning urip iki kebebasan utawa kamardikan mujudake hak dasar kang kudu dipenuhi. Kanthi kebebasan manungsa utawa kelompok manungsa bisa ngemunah uripe miturut karep lan kasenengan atine dhewe. Nanging rikala manungsa nyalahgunakake kebebasane kejaba gawe rekasane liyan, tundhone uga gawe rekasane diri pribadi. Amung urip jroning kasadaran lan tanggung jawab, kebebasan manungsa bisa dadi berkahing pepadha. Sajake kahanan kaya cecala ngarep kang kakupiyakake dening Bapa wicaksana lan ambek welas ing waosan dina iki. Si Bapa nglilakake bandane kaperdil-perdil kanggo anake sakloron minangka warisan. Lebar ngono, Bapa iki isih nyetujoni rikala anak ragile ngedol kabeh bagian warisane. Kanthi sangu dhuwit asil dodolan warisane, si ragil banjur lunga ngujo kasenengane arep lan ati alias mburu kebebasaning paran. Ing paran si ragil kebak kliwat anggone ngujo kebebasane. Marga dinggo urip mubra-mubru ngerti-ngerti duwite entek gusis. Dene kanca sing biyen gulet rumaket kemrubung, siji mboko siji uncat bareng karo entek ing duwit. Mula kang ana karibadan sepata karo sandangan siji kang nempel awak minangka awer-awer. Arep bali isin, kamangka dheweke butuh pangan kanggo ganjel weteng. Sawise mrana mrene luru gawean, si ragil ditampa megawe minangka tukang jaga babi. Uripe banget ing rekoso lan nelongso, dheweke tiba ing dasaring kanistaning manungsa. Rikala keluwen dheweke ora bisa mangan nadyan to amung mangan ampas pakan babi. Ing kene babi nggambarake kanistan mau merga kaanggep najis. Jroning panggersula lan panglimbangi, si ragil tinarbuka atine. Dheweke sadar marang uripe seprene iki kang saktemene kleru. Mula kanthi bebas dheweke milih mulih menyang wong tuane. Dheweke kepengin martobat lan dandani urip bareng karo bapakne senadyan amung karengkuh minangka batur. Urip bareng Bapak Maha Wicaksana mujudake brana kang tanpa umpama. Pranyata si bapak ora nyawisake paukuman ananging nyawisake pangrengkuh becik kang timbul saka ambek welasi. Para tresna pelem kinasih, si ragil dadi tulodo manungsa kang migunakake kebebasane kanthi tanggung jawab. Dheweke nglenggana sakeh patrap blasar kang saksuwene iki katindakake, martobat lan bali menyang bapakne. Nanging pribadi Bapa wicaksana kang nggambarake pribadi Allah piyambak prayoga karasuk uga. Allah yang Rama ora katrem ing luput lan ngontok-ontoking ati kanggo ngluput-ngluputake njur aweh paukuman ananging nampa sapa wae kang martobat kanthi kebak ing kabungahan. Saiki ayo padha munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alamo wirah kawula munjuk sembah nuwun awit tulodo pamartobatanipun anak ragil. Langkung-langkung kawula munjuk sembah nuwun awit manah dalem ingkang ngatasi ing kawelasan manungsa ingkang sanget winates lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.